Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajmain wa nakhususan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kyai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan. Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kyai Haji Abdul Hamid bin Usman Kajuran Magelang. Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kyai Haji Ali Maksum Krapia Yogyakarta khosotan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Gurmai beladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi pun gintoaken ibu bapak kula panjenengan sami Enggang sampun sumare wonten alam barzakh. Mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami dalu menika Allah taala kersa paring pengampunten dhateng arwah-arwah ingkang kita maksud sareng-sareng. Allahumma ala hadhin niyah al-fatiha. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabb Bifirli wali walidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil haram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Rabbul izzah dzul majdi wal jalali wal ikram wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al mab'utsu ila kaffatil arabi wal ajam. Allahumma salli wa sallim ala habibikal mustofa rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa
wa manittaba al-huda ila yaumiz ziham. Qala ta'ala wa may yu'adzim sya'airallahi fa inna min taqwal qulub. Wa qala aidan subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa al ayah sadaqallahul azim amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mufakhamin, sadatinal ulama al a'izza, wonten ngarsanipun para alim, para ustad, para kiai. Sedaya ingkang insyaallah kula emban dawuh sabdo fatwa lan mauidhipun Mbah Lurah Desa Salaan, Kecamatan Gembong, Kabupaten Pati. Saperangkatipun ingkang kula hormati, grup solawat Zam-Zam saking gak wajah-wajah jekulo ini saking Kudus ingkang kula tresnani, ibu bapak ma'asyiral hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, muslimin muslimat, sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah, milai dunya menika ngantos binjang wonten ing akhirah. Allahumma, ibu bapak ingkang tansah kula hormati, alhamdulillahi rabbil alamin, kula mboten nyana mboten ngira Bu, pilih badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah Taala, saged sowan wonten ing salakan malih ronde kedua kanthi wilujeng slamet, mboten wonten setunggal halangan menapa-menapa, alhamdulillah. Halangane namung rodok loyo, mila kula teko nganggu teken aja dipoyoki ya Bu. Kuli apa kiai ini saiki duwe penyakit stroke, wong biyen dikabarke mati. Nggih. Kula tasih sehat, segar and bugar. Nggih saking dinileke muter mawon wong winginane nggih nembe ngisi pengaosan Harlah Muslimat yang ke-70 wonten Kabupaten Tebo, sareng kalih gubernur bintang film Yomi Yola. Yomi Yola. Terus pindah wonten Merangin. Wingi nembe ing Jakarta, mila nyuwun tulung ibu bapak muga-muga pesawat-pesawat ingkang kula gunakake saben wulan Gusti Allah maringana wilujeng slamet nggih Pak Bu. Allahumma, wingi sesasi boten wonten kula gunakake pesawat ping 8, niki mangke tasih ping 50 malih. Muga-muga wilujeng slamet nggih. Anak kula tasih alit-alit. Tesih sami nalika kula teng madrasah nika jumlahe 68. Alhamdulillah. Ancen siji sing jenenge Pati kuwi sak mlarat-mlarate wong Gembong, khususe wong Salak. Khususe wong Salak. Bu, tur utange paling akeh, delalan jagake jeruk ya ora wuh-wuh. Jagake kaspe ya urung tuwa, pari ora ana babar, buta wang ben dina.
Delalah Pak Lurah, antum BLT kok ya ora kedumen, sisa tak ngenten ta ngoten niku. Lah kuwi upama ditari, Bu. Kowe engko pajar mati ya wae, Nduk. Mengko tak sangoni 10 juta. Ning iki tak panjeri sik 50 ngono ndak ana sing ngacung. Ana sing ngacung mboten? Ora ana ta? Wong Al-Qur'an niki mboten nate goroh kok. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Salamullah ala Taha Rasulillah. Jam telu toyu, kula injing-injing tasih wonten Batang Pekalongan. Aku kira wis telung dino ki mau ratus toyu. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqi. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku rumiyin tak didawuhi Gusti Mat Muhammad, tolong kandakno karo wong gembong khususe wong salak desa sing wis cedhak karo langit gitu Mat. Mati kuwi lho Mat. Menungsa kuwi nek ditari karepe ngono ya arep faro ya firu. Apa manane? Mlayu sangka pati, menghindar sangka pati, moh mati kuwi nalare menung. Aku ya aja menteleng yo nyatane yo iya. Kowe iki lagi pilek elek-elek anak-anakmu ndok kon tuku utraplu. Karepe kan gen ora mati to kowe iki. Lho ngene mboten? Siramu lagi cekot-cekot, anakmu ndok kon tuku paramek. Karepe kan gen ora mati. Aku kowe iki lho arep mlayu teko ngendi to polahmu polahku? Mongko pati kuwi tetep ngoyak tur mesti kecek. Mula kowe iki nek dituturi kiai iki aja sepele iso nggo uang. Iki lho bojone sapa? Nggih. Aku iki paling benci ngaji wi tak kandake bolak-balik to. Siji paling benci kuwi ngeti wong wedok sanggo uang. Nomor loro wong wedok nggo klambi abang to kudu ngabang. Lah ngene iki.
Aku ki pamon duwe bojo kok nggo rok abang ini tak suwek kok. Mergo warna abang iki cara Kanjeng Nabi makruh ya nduk. Mergo warna abang iki warna sing disenengi setan ngono. Wis krungu kupingmu di Mariati. Bu, aku kowe iki mlayu teko ngendi pati tetep ngoyak tur mesti kecek. Mila saking prihatine panitia dalu menika kula sampeyan dijak kumpul wong ewonan kaya ngene iki. Karepe panitia kok gen kepengin uang nggih mboten. Utawa kepengin kesoting yo ora. Karepe panitia niku kanthi tawadhu emana. Kula panjenengan samiki siji jak mrengeti dinten Isra Mikrajipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nomor loro ne dijak ngaji. Kersane do dituturi para kiai. Mengko nek bar ngaji, muga-muga do iso ngowahi kelakuane dewi-dewi. Sing asale wis apik muga-muga tambah saya apik, ewadene sing durung apik muga-muga malih dadi apik. Mergo panitia ngerti menungso iku bisa ana akhirat swarga ya ora kabeh. Neraka ya ora. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir sa'alunin nas annakia abi gakamul magiri wa badara di menungso ku ya yo bisa nang akhirat ki swarga ya ora kabeh neraka ya ora. Ibu
Ibu, upama panjenengan iki dikon milih ngono, kira-kira milih swarga apa milih neraka? Milih apa meneh wong salah ki normal. Aku mau arme nggo pasar puri rak keliru. Delalah takok kuwi wong ora normal sisan. Wis tak kei dhuwit 2000 iki jendhe memeng wae. Aku ku ya rada seru lek ku njawabi. Kowe iki milih neraka apa swarga min aku muni ngono. Nek njawab makmum. Oh. Aku ya tak terus sakit. Wingi akno man ya minek makno kaya ning mal aku. Sapa sing muni persis? Ya yo muni mati lho kowe. Sing muni persis rada banter ora apa-apa, Nduk. Nek kepengin tak sawat tekenku kowe iki. Lah wong ora normal wae milih swarga. Apa meneh wong gembong wong salah ki normal. Pancen mulai aku teko teng mriki pertama kali karo diina wakil bupati, kira? Eling. Kula niku ndelokke dulur-dulur salah maklap to, Mbah. Maklap kula pripun ya Allah. Dulur-dulurku salah iki senajan uripe jebul akeh sing ra duwe karo sing sugih ra iya to Bu. Ra iji akeh sing ra duwe to. Tak ingat, ingeti tak delak, delok awet muripol ngarep kok. Arang-arang wong wedok sing glengeng. Kasian. Kula enjing niki wae ora ngaji teng Tangkis Demak. Enjing niki wae. Lho wong kana ku lho Pak, wong wedok-wedok kuwi to Nduk. Angger etok-etok tak lirik kebatan lek edo ngenang ngene. Mergo tangane ana apane? Iki mokok blas ora ana. Aduh. Iki pokal-pokal ya ora nggawa gelang. Aduh kasihan. Ngene iki nek cara televisi randung sakitnya tuh di sini ra ngono. Tapi aku ki nek ndelokke dulur-dulur salak marem kok, Pak. Jebul wong kene iki to, Nduk, cilik, gedhi, tuwa, nom, lanang, wadon kok. Wis potongan swarga kabeh. Alhamdulillah. Potongane anjen potongan swarga. Karek besok nok konone kuwi pantes apa ora? Yo karepmu ngono jalukmu yo pantes. Merga nalika Kanjeng Nabi Isra Mikraj. Isra Mikraj napa to Kanjeng Nabi iki dunggake Gusti Allah tekan langit sapitu Sidratil Mun. Kuwi ra dijak malaikat Jibril ningali panggonan sing jenenge swarga. Kanjeng Nabi iki lagi mlebu blong kaget. Jebule nang jero swarga kuwi wis ana pengumuman, dikeki pengumuman. Kaya anak masjid mlebu blong matikan HP, ra ngono. Arep mlebu pom bensin no smoking, dilarang rokok. Swarga kuwi ya wis ana, mlebu blong wis ana pengumumane. Lah pengumumane pripun Mbah Yai ngene. Salasatun la yajiduna ra'i'atan jannati wa la yadkhuluna hal ra'al ubsukara. Apa Nduk? Aja ngadeg ya, linggih wae ya. Wong kowe linggih wae, wong lanang-lanang wis do ngadeg. Engko tak sawat. Apa meneh dadak ngat. Pokoke kowe kumpul kemah yan ya kudu linggih sing apik ngono ya. Ora kena ngadeg wong kowe linggih wae wong lanang-lanang wis do. Engko tak sawat ya yu.
Hal ra'al ubba sugara menungso kuwi besok no akhirat. Lah akhirat niku njing napa Mbah Yai? Ya nek wis kiamat. Kiamate niku njing napa ora ana sing ngerti kejaba Gusti. Wong-wong Amerika kira do kemaki ngarang hari kiamat ki jam 12 tanggal 12 sasi 12 tahun 2000. Lah nyatane ngantek 2016 isih ku ya jake sing do meteng ngono kok. Bener para omongane wong Amerika kuwi. Ha wong Kanjeng Nabi Muhammad kira api-apike wong to nduk. Di antara miliaran menungso sing dipilih Gusti Allah di Isra Mi'rajna diunggahno ngantek langit sapi tu kono Sidratil Muntaha niku namung Kanjeng Nabi Muhammad. Ngono wae Kanjeng Nabi ora dikeki bocoran kiamate ki tanggal piro sasi apa tahun piro namung Kanjeng Nabi dikeki bocoran sithik tok butuhe kiamat ki dinane Jumat. Mbah Jumat sesuk kuwi lho saged ugi wong donya iki sing gelar Gusti Allah upama digulung sak wayah-wayah ya ora apa-apa ngancen kek-keke. Gusti Allah kape nggulung alam dunya kok ora kesuwen. Kuwi rak mburi kuwi rak ya ana lemah bungkurang dhuwur to kuwi. Ha kuwi nganggep disurung rene perata dadi apa kuwi. Lho nggih napa mboten? Padahal sesuk ki wis dina jerukmu wis payu apa urung. Mongko besok no akhirat kuwi bakale ana wong sing cilakane tenanan. Lah kok cilaka tenanan Mbah Yai? Iya mergo nalika besok no akhirat deknene ora bakal mambu gandane swarga apa meneh dadak mlebu babar
Ibu, penjenengan nanti tindak peken. Tahu nang pasar, pasar nanti sayang. Waduh kayak mau, look, top ya tadi. Jadi uang kene nang pasar pasar gembong kono. Lah nang pasar gembong ini esok ngono yo nawang adol sate. Ibu nanok pasar nggih sok-sok ngliwati nggon bakul sate napa? Ngliwati napa mboten? Nggih. Sate niku rak diliri ta, Yuk. Kowe ya mambu gandane sate, Nduk. Mambu mboten? Mambu. Nek wis mambu gandane sate, ibu ya njur mlebu nggon warung satenan kono. Mpotong ngamuran di duit to. Sapa muni raduyan wong greh wing ngabel kok. Sate ora doyan ki ilat mati ya. Wong wis ora rasane gandane sate wae durung kapara mlebu jerune. Lah iki kok besok ana wong ora mambu gandane swarga. Apa meneh mlebu babar? Jumlahe ora akeh. Namung wonten tiang tigang rombongan. Pirang rombongan pak? Lah telung rombongan kingko tak terangake kabeh apa loro tok. Apa ngene wae wong aku ki mesti dina ora leren. Wangsul ngaos dibel jam 5:30 wau Mbak Yu kula larene Pak Di wonten godhong tinggal. Di kula wau bar salat maghrib ya terus tak yase. Mergo sesuk kula mboten saged kula sesuk ngaji teng Batang. Awakku ki wis keselera karo Wang Yu ngene apa piye? Wong aku ki ya insyaallah mangko ya ngaji wonten niki Pati wonten Kajen karang aku ngene apa piye iki tak terangake loro dhisik. Lah kapan-kapan aku nek liwat kene tak ampiri ngono apa piye jek. Non, apa ngenteni besok nek dalane wis apik? Ya diterangke saiki sisan ngono. Nek kon nerangake saiki sisan ana syaraté. Kok jeruk aku ya ora tau njalukan. Syaraté kuwi ngaji ora kena ngelek-ngelek kancane. Ngaji ora kena nyindir tanggane, ngaji ora kena nyemprot sedulure. Wis do krungu. Balik ngaji niku ayo nata awake dhewe-dhewe, mergo sak wayah-wayah kula sampeyan nek mati, swarga neraka toh dipikul-pikul dhewe. Mula aja preh kiai. Anggep ana wis kiai mesti swarga, katut wong telu kingko apa ora. Katut mlebu kubur ora usah takoki malaikat, mayit teko langsung digetek. Apa nek wis kaji swarga rungokno kuping muji. Lah paling-paling wong kene kajine pisan pindho aku bolak-balik rak tuwa aku. Kaji apa swarga nanti dulu. Katut wong telu kingko apa ora. Apa nek wis lurah carik gayan swarga. Apa meneh kok bojomu trimo RT. Alah. Ajur kowe ki besok teh. Mila ngaji niki rasa ngelek-ngelek kancane nggih. Lho, ana wong pira sing bakal remuk iki, Nduk? Kowe pengen remuk. Muga-muga selamat nggih. Wis. Pengen ngerti wong telu niki wau. Al-awalu aqd lil walidain kana kalbi fi hawa ada iman. Apal betul? Ora apal. Lah sing mbok gawa nang tas ki buku selawat apa catatan mendring?
Ora apal-apal. Kowe ki ayu-ayu tek goblok to. Dereng ngapal. Apa sing gampang-gampang mawon? Sing apal-apal. Bila cinta kita tak mungkin bersatu, ku nanti dirimu di pintu surga. Di pintu surga. Kowe ya apal. Oh, berarti nek ana pengajian kowe iki bakal nek ana wong mantu biduan ngono lho. Kowe iki pomo bojoku tak tekek kok. Apalah artinya intan permata bila hidup tiada perhias cinta. Jangan kau tinggalkan aku. Ngono mbok taboi tak buak terdamu. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, malaikat kabeh. Aku ki nek ngaji kono-kono ki wong sisae kiai ngono ki dikaki kipas sing iso nolah-noleh ngono. Nok salah kok blas ora. Aku ki ora tau ndiatih nek disoting ngene iki panas ya. Tor aku kan ora padha karo wong kene, aku kan kiai kota. Dadi nara kipasan aku ora kuat. Lah mbok delokke sikile iki rae ketara ta. Sikile e mulus kene iki pomo wedok ra lunamaya. Aku ngerti nang kene kok ireng-ireng kabeh iki pokal telu barang kok ya ireng kabeh. Kowe iki nakno apa matun wae ta lho. Kok nerangke kabeh. Mbok kuat mbok ora panase ra karuan. Aku ku mau ngerti nek salah kira ana kipas rak ya nggawa dhewe. Aku ya mau maklumi wong kancan kene iki desa ra Kang. Nah, lak nggonku ya kota. Selamat Muhammad. Wis ngaji nggih. Al awalu akun lil walidain. Nomor siji ya kuwi wong sing nalika uripe gawene gawe lara utawa wani karo wong tuwa. Rungokno kupingmu cah nom-nom. Wong iki dadi kiai ya muluk-muluk apalo Al-Qur'an. Lek mau kaji ping 29 ngilmu musundul dadi ya jenderal kaya Prabowo kuwi. Dadi ya presiden kaya ning wong nalarmu karo wong tuamu basa ora gelem. Ngomong saomong anggak. Omong saomong gawe lara atine wong tuwa. Nek aku kowe kok nalarmu kaya ngene iki, aja ngarep-ngarep kowe iki dadi wong mulya donya swarga akhir. Saiki cah nom-nom iki do kemlete kok. Apa? Apa? Ora ana ya wis.
Ora ana ya wis ora usah geger wong ancen kene iki ndisa. Salam. Imu anyar ditumbaske ngono. Salam Muhammad. Aja cedhak-cedhak aku kira katok anggilo. Rodok mepet orjen kono. Salam Muhammad. Mula cah nom-nom iki do rungokno. Saiki do kemlete kok. Pepene kok Jakarta. Di omah rodok memper sithik jugane keramikang. Tumpakane motor sogun. Karo pakane makane basa ora gelem. Karo mertuane ya babar. Anggite ngene iki rak wis juara. Wong omah-omah ki yo ngger, ora digawani wong tuwa ya ora apa-apa, wong nyatane wong tuane ora. Ora digawani mertua ya ora apa-apa, nyatane mertuane ra duwi. Tapi nek aku kowe kok entuk ridane wong tuwa, entuk pangestune wong tuwa, kowe kita nang omah-omah nok Salak, nok Gembong, nok Kalimantan, Sumatera, Sulawesi, kowe bakal dadi wong mulya. Allahumma sebab wong tuwa kuwi gendengo mlarato elek odungane paling mandi. Wong-wong tuwa kuwi wakile Gusti. Kanjeng Nabi wae wis dawuh salasu da'awatin mustajabah. Ngalam dunya kuwi donga sing paling mandi sak badane nabi iki wong telu. Nomor siji doa ul walid dungane wong tuwa. Nomor loro doa ul musafir dungane wong sing lagi lelungan. Nomor telu doa ul madlum dungane wong sing dikani ngoyo. Mula aku kene ana wong hari rombongan ziarah Wali Songo setahun sampai 14 aku pegumun belas. Iya panitia wong Bathri. Kowe ya aja mentreleng wak nyatane ya iya. Napa mboten kenging Mbah Yai kena. Ziarah Wali Songo ki kesunatan. Lamun panitia kowe entuk bathi sithik-sithik ya oleh halal wong kuwi kange. Ning ana ninge. Kowe iki to ziarah Wali Songo setahun saping 14. Aku yakin kok nang, Nduk. Dungane Wali Songo ki mandiya kaya apa ora bakal tememplek nok nggonmu nek kowe kira gelem ngrumati wong tuamu. Tiwas wong kono-kono kuburane mbok dodoki ngantek lejek. Ning nyatane arep poso arep bodho. Kuburane pakane makane cedhak nyangklak. Ora tau diinguk-inguk sukete alang-alang sundul ndas. Sing teko ora anake lanang kok tikus werok sing nggoni. Iki padha karo wong kono-kono omahe apik-apik. Mbok tilek imben wulan ben sasi. Ning pak amu mak amu prehne omahe elek nok ngarepan ora tau mbok ingok-ingok. Syukur gare panen jeruk mak aku tak kaane kok 10.000 kena gen gituku. Gula babar. Nek aku kowe kok nalarmu kaya ngene iki. Kira-kira aku kowe iki upamane dadi tuwa, anak ora mikirke wong tuane kok malah wong kono-kono. Ngene iki upama aku kowe dadi wong tuwa ndek anak kaya ngono kuwi. Atine medhekel napa mboten? Nek wis medhekel, wong tuwa lek ndongake iso 100% ikhlas napa mboten? Wong iki to nang kowe aku iki lho dadi jenderal, dadi presiden. Tapi kok ora entuk berkahe wong tuwa, ora entuk pangestune wong tuwa, aja ngarep-arepke dadi wong mulya. Mula kula ndek mbiyen menika dituturi guru-guru kula mahyan, kowe besok ya ngger nek omah-omah. Kapan kowe sowan nang nggone wong tuamu? Sowan nang nggone mertuamu ya nang senajan ora dina bodho kowe njalu ngapura. Wera ya tau ngaji taklimul muta'alim tale. Wal masyu kudamal masyaihi yurisul faqra
darbul huda darbi wa amtu qalbi. Apal betul? Apal para? Apa sing gampang-gampang? Sudah berulang kali aku bermain cinta, tapi baru yang aku cinta. Semuanya berlayar. Iki pengajian blok goblok. Wengo angger mbok terus serake tak buak tenan ya. Pemuda yang ganggu semuanya bu. Apa jadi aku? Kowe iki mau bakul jeruk to, Nduk? Wah, to buat aku. Aku senang berbana iki aku mau, Pak. Elek nalare. Salam Muhammad. Ibu, wal masyu kutamal masyaiki yurisul faqra. Di kapan ono anak kok ngantek wani mlaku sak ngarepe pakane makane. Ki apene sapa pateni ya pe cross ngene iki ya. Kata ini ngerkate tak buat kena nih kok. Aku sing Nokia we tak pate nih kok. Siapa deh HP kerosok tatet. Orang sak do SMS-an ya nduk. SMS ki maknane saru selangkah menuju selingkuh. Kowe ki awar Kiai Mahyan ya kudu apa mestine? Mergo kowe ki besok nak digeblok kake malaikat nok neraka ki aku mesti ya katut. Lah aku iki kiyaine ra arti ngandani iki. Lho ngono, Ibu. Endi kapan ana anak kok wani mlaku sak ngarepe pakane makane. Utawa mantu kok wani mlaku sak ngarepe mertu. Santri kok wani mlaku sak ngarepe gurune. Hati-hati. Dadi jenderal kowe ora bakal mulya donya akhirat. Siap-siap po yuri sul faqra. Bakale kowe dadi wong melarat dunya melarat mula aku kowe iki mbut gawe ya ono ya ini kancane wis kaji bolak-balik omahe magrong mobil montore kinclong kowe kok ijih pit bae mandang kowe wong ngarit colong wong sisan ra ngenten ngoten niku lha nek aku kowe kaya ngono ki nasibmu nasibku. Aja kowe merdukun teko kono-kono wong dukun ya do goblok. Dukun ki apa ana sing maca Fatihah jejeg to. Ngono kok mbok parani gawake gula amplop lek matur nggih kula sepindah silaturahmi Mbah Dukun kaping kalih muga-muga angsal kula mbet gawe niki paringana gampang. Lah wong dukune dhewe kape udut ya utang kok. Ibu. Ibu. Mula kowe iki nek dikandhani kiai rungokno. Nek kowe aku kok ombut gawe, kok senuk jungkir ora nglumpuk-lumpuk. Mandang nglumpuk anak bojone Dororo gawe ragat rumah. Mandang anak bojone waras dunyane nglumpuk, hawane kok ape tukaran bae karo bojo. Rak ya ana to ngoten niku. Atimu kandhanana. Nek wong tuamu ijih urip paranana ya nduk, siji jalukana ngapura, nomor loro jalukana pangestu, muga-muga uripmu diparingi karo bojomu anakmu berkah. Niki nek jih urip. Nek wong tuamu wis mati, kaya ning ngene iki wau ba'du asar. Diparani kuburane ditahlili. Dijalukke ngapura nang Gusti. Lha ngono kok wong tuamu rek ya gentenan ndungake kowe. Ketoke ngono mati, wong mati iki sing mati kira awake iki to jasate iki to. Nyawane kan ora mati. Wong mati iki namung nyawa pisah karo sampean tau duwe damar listrik ngene iki? Duwe. Isane mburup kira kumpule lampu karo watt apa karo setrum ta kuwi?
Kuwi nek lampune pedhot rak mati. Sing mbok buak rak lampune mbok buak mbok pendem. Jajal silite iki demek wani apa ora kowe iki? Wani apa ora? Ana setrume apa ora? Nyawa ya ngono kuwi. Dadi aku kowe iki besok nak nokno njero kuburan. Bakale roh anak putumu nglakoni apa wae nok ngalam dunya. Cuman anak putu sing nok ngalam dunya ora bakalan roh bahane sing nok njero kuburan. Wong nok njero kuburan ki padha karo wong ndelok TV. Lah aku kowe sing nok njero ngalam dunya ki padha karo wong nok njero Ibu. Kowe ya tau ndelok TV. Ya roh anak jalanan barang. Roh senengamu sapa? Repa. Paham kok. Kowe nggih senengmu sapa mau? Revan. Lah Repa kuwi kowe ya roh Repa ya roh. Saiful Jamil kowe ya roh. Kowe ya nok ngarep TV kono. Ning kira-kira Saiful Jamil kowe nok ngarepan kuwi ndak ya roh kowe. Lah aku kowe iki besok nang kubur ya ngono kuwi. Lho, dadi kowe nang kuburan roh anak putumu sing jek urip nang alam donya ya nduk. Cuman aku kowe sono ngala apa sing putumu ora roh kowe nang alam kubur. Iki tak kandhake kowe sing mesti rahasia. Karepku tak kandhake kuwi gen beleng, gen genah, gen cetha. Dadi kowe iki besok nek mati sak wayah-wayah gen ora kaget. Mergo matimu karo matiku insya Allah kan dhisik kowe. Allahumma ana sing muni moh barang Pak. Kowe muni amin ya bakale mati. Muni moh ya bakale. Malah sing muni moh rata-rata nek tak delak-delok ki malah dhisik kok Pak. Lho, mula hati-hati. Mula beja-bejane wong urip kuwi sing uripe gelem ngrumati wong tuane, gelem kanggonan mertuane, nguyoh ngising nggon atine. Wong anak mantu kok dinggoni mertuane, dinggoni wong tuane, ngising nggon nguyoh nggon senajan no ati iki medhekele ngungkuri gunung Rahtawu. Ra yana gunung ra tau ta kuwi. Ning aja mbok unggahke mendhuwur nang cangkem nok rai. Nek aku kowe kok kanggonan wong tuwa kok sabar ikhlas ora ndiuni apa-apa. Aku kowe iki lho Pak senajan ora patek kiai, senajan ora patek pinter ngaji. Nek nyatane ikhlas ora let suwe ora diangkat dadi waline Gusti. Luwe-luwe sing mbok rumati ki wong wedok mak. Mergo mak niku dungane paling mandi. Nate kedadosan sprene iki nak ra 6 taun ya 7. Ana wong tuwa wedok. Larane ya wis tuwa, larane la wis suwe wong lara tuwa. Wis ora iso ngadeg mlaku babar. Awake karek balung karo melu anake lanang dekne iki isane ngesot. Ngerti ngesot? Ngertos ngesot? Ngesot ngertos, Pak? Ngertos ra? Melu anake lanang. Lah anake lanang niku ndelalah wong tani. Ora nggonmu, ora nggonku sing jenenge wong tani iki nek esuk ra donok sawah to, Bu? Nah. Bareng wetara jam 10 mbah niku sing lara niku wae ta wetenge mrengkel-mrengkel no mules mrongkol-mrongkol rasane arep cara cah cilik eek cara wong Jakarta birak cara Inggris ngising arep apa ngising. Kira lah pikirane ndek e wong ijen normal tinimbang ngising nang ngamben wong anake lanang ki ra ketang elek-elek ya duwe kamar mandi wis ana wisene
raketang ngesot ngesoto karepe arep eek nang jero kamar mandi rak ngono. Lah wong aku kowe wong sing gagah kaya ngene iki nek wetenge mrongkol-mrongkol arep nang bisi nak ra mlayu rak kecer dalan to. Lho kenapa ten? Lah kuwi tek mbah wis tuwa mlaku ra iso isane nges. Leke medun kok amben niku mun mulai rekoso. Bareng tekan ngisor tekan jugan saking ra kuate ngempet. Leke ngising niku kaya mentok barang krem. Sampe ngerti engko barang krem. Tau ngon-ngon mentok mboten? Kae nek barang krem nak ngising nemak brot. Alah, ora usah kemayu. Kowe ra ya tau nglakoni to ngono kuwi. Nara ngandel rasakno wetengmu sok bodho tanggal loro, Nduk. Kuwi aja macem-macem kowe. Bareng mak brot ngono, tapae sing mburi, roke sing mburi, nek wong tuwa rak tapean to. Nek mriki ngarani apa jarian. Ngira? Jarike sing mburi niku ya ora rupa-rupa kotoran. Awang apa yang jaluk tolong sapa wong anake nang sawah. Bareng ana tetep ndek nene ape nang WC. Mergo ora iso mlaku isane apa? Ya dige ngisot ngeten sret. Mongko ngisor ngetombol dige ngisot rak ya kaya digaru to jugane iki. Ngertos digaru. Lah bareng kira-kira jam 10 anake sing kok sawah mulih. Tekan omah ki mbah leke mlebu omah kuwi ora bismillahirrahmanirrahim mbah ora uluk salah. Mlebu omah kuwi anggere ora bismillah utawa ora assalamualaikum. Lekmu mlebu dibarengi mlebu blong. Romaane tongok-tongok gabul kotoran kaya ngono kuwi. Nek aku kowe iki wong normal, jane rak pacul arit diselehke, mak langsung dijunjung dicakup ngalah. Abote sepiro tong karek balung karo kulit bobote pirang kon. Ngira? Gawa nang kamar mandi disirami sampone sabuni rak beres tong ya mak-makane. Niku mboten. Romaane gabul tai kaya ngono niku. Leke nesu Pak, ya Allah Gusti, leke bengok-bengok. Maane niku dipadak-padakake ya Allah, saanane kewan sing nok bon bin metu kabeh. Dan ketek dan ana sing sikile papat juguk kuwi. Ya Allah, muga-muga aja ketemu ya Pak Bu. Allahumma. Saking ora puase leke nyeneni maane. Nyedak Pak. Sikile iki ambake niku disepak-sepakake maane. Padahal maane bar ngising kaya ngono kuwi ora ndi tenaga lemes to Bu. Dek wong tuwa kuwi. Disepak-sepak ngene iki anggite leke nyepak-nyepak ngene iki anggite ya indik-indik. Ora ngerti nek iki diiwangi sapa. Akhire mbah niki wau iso glidak. Dandar ndelalah glidake niku Bu. Sirahe mbah sing sakit niku kok iso nuroni kotorane dhewe sing digaru niku wau to. Ya bareng ngoten ya rambute wong lara tuwa kira ora tau disampo to. Ora tau dijungkati wong wedok kira rambute rak do kempel to. Lah kaya gopak kotoran kaya ngoten niku ambune ya tak kar-karuan. Bareng ana makane niku ijeh berusaha kepengin linggih meneh ngantek direwangi megap liigane ngeten iki do mrampang ketok kabeh wong karek balung karo kulit. Di bareng tangi iso linggih niku nolah noleh ngoten Pak. Bareng nolah noleh niku pandangane niku kosong kaya ngalam dunya ki ora ana artine. Bareng ana kok wis nolah-noleh kok anake sing nok sisiang ngadeg karo nyepak-nyepak niku wau to ditenggak ngono nganteleke ngeti ora kedhek babar blas Pak ditenggak ngono ditomat-tamatake lu sareng bar namatake kok terus langsung ningkuk ningkuk luk
banding kok niko mripate kok makbrol metu loe. Bareng metu loe ki ambek niku ngomong alon-alon, nggir kok bangeten temen lek murip nang. Aku ki to mbiyen lek kok kangelan goleke pangan kowe ngantek tak rewangi. Sikil nggo sirah, sirah nggo sikil, jagat ndi tak uber ya le. Mangkat esok mulai sore tak temah. Betek-betek aku kaya wong tua randui leku ngulik kepangan anak ojo nganti do mati kali renang. Kaya ngono kuwi kue ngising ngenggon nguyong ngenggon bertahun-tahun. Ya wong elek ngeneki sing ngrumati kue yongger. Aku gitu nang ngrumati kue bertahun-tahun. Kowe ngisi ngenggon nguyong ngenggon ngono kuwi atiku seri sithik wae ora kok nggih. Gigu gila ya babar. Atiku kok bosen ngrumati kowe ya babar. Lho nang aku kita no umur tua iki diganjar lara dening Gusti Allah kaya ngene. Tak elang ngiling melu awakmu durung ana setengah sasi kok lekmu galak marang aku kok kelewat saking ya nang ben dina awan bengi esuk sore ora ana gang lekmu nyentak-nyentak aku kok iso rontok jantungku rontok ya lek lekmu nyio-nyio aku kok ngungkuli larahan. Wong-wong itu nang buang larahan ora kabeh disikil-sikil. Ana sing buang larahan kuwi dijumput nganggo tangan terus dokok kenong sampah. Lho aku ki elek oh gendeng omlarata wong biyen sing lekahke jabang bayimu ya aku ki kok ngger. Kok lek nyio-nyio aku kok temenanan ngantek mbok sigang-sigang iso sirahku. Nurani kotoraku kaya ngene nggir, mbok jopreh kowe saiki do sugih. Aja preh tumpakmu montor ya nang. Kowe iki to le titenano. Besok laramu iki to nang bakale luweh rekoso kowe tinimbang aku. Ibu. Ibu. Sampeyan rak wong wedok to? Sampeyan rak wong wedok to? Rak yen duwe anak. Mula nek anake sampeyan kok kira-kira lagi ra beneran. Nek omong sak omong dipikir nggih, direm nggih. Lah bocah niki wau karo leke muni maane iki durung ana sesasi, Pak. Mlaku apik-apik kok iso tiba blek. Bareng tiba niku tangi ora kuat neh kok tangi. Wong ireng ke awake miring niki lho ora kuat. Ngantek maane mati ki ambake ora ngerti mergo penyakite munggah nang gone utek. Ngantek maane dibancai terakhir nek cara ngen kula nyewu. Mriki napa? Sami nggih. Kuwi awake dheke ya urung waras, malah bar bancaan dulur-dulure do rembugang. Iki ngene wae apa piye? Sesuk ki bocah iki diangkat bareng-bareng digawa nang kubure makane, dijak tahlilan. Cara jawane dijalukake ngapa? Lho kaya ngono iku ya ora ana reaksine, ngantek mati, Pak, dunyane entek disang lara. Nalika mati niki gegere niku bosok, wambune buacine mboten lumrah. Taine karo uyahe niki kumpul dadi siji. Lho kaya ngono kula do rungokno kupingmu cah nom-nom. Kowe nek ape do ngenyek pamu makmu terusno nang bumbung waras. Kowe nek ape do ngenyek mertuamu terusno bumbung kowe waras. Nek kepengin nasibmu besok sengsara kaya ngene. Mula kowe dikandani kiai do nggugu ya karepmu ora karep. Mula kula sampeyan iki rumangsa nek aku kowe iki dadi anak urung iso merdekakno wong tuwa. Urung iso bungahno wong tuwa, paling tidak omong sak omong aja gawe lara atine wong
Mula pemuda-pemuda salak kabeh sing do rawuh yo ngger kowe pompong krungu dawuh kiai. Nek iso kowe bar ngaji karo pakamu, makamu. Omong sak omong nek iso basa ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu tiga tingkat dibandingkan ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu tiga tingkat dibandingkan kau mengandung melahirkan menyusui ora gelem ngantuk ki pakanane apa ta wong iki. Kopi. Berarti kene nggon kopi. Sekilo piro? Nah. 20.000. Aku tuku sekilo nyawak golekno. Kowe dodol apa ora? Oh ya wis nak ora. Wis. Mula tanom-nom nggir. Bocah-bocah salak sing ati-ati ya nang nek iso awet cilik omong karo pak e mak e belajaran bos. Alhamdulillah kula niku anak bojo kali kula alhamdulillah dereng ngenten kok anak kula cilik-cilik karo ibune karo pakane ngomong kok dereng ngenten alhamdulillah. Wis nomor loro. Wasani mani ozaka Oh,
dan muda walgainan to diamu oh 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 dan muda walgainan to diamu oh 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 selawatan apale separo. Engko bayaranmu tekek duit separo gelem, Nduk. Eketan disuwek. Nomor loro, gelem ya nomor loro, ra gelem nomor loro. Ra urusan. Sing nomor loro wasani mani uzaka. Sing nomor loro wong iki bakal nang ndelok kubur ajur. Akhirat ora bakal mambu gandane swarga. Ya kuwi wong sing nalika uripe
jane ya sugih omahe magrong. Kebone kopi ya hektar hik. Mobil montor e kinclong. Ning sayang ana masjid dibangun Dr. Roh. Musala dibangun ya babar. Alias wong sugih ning kena penyakit met. Ibu. Ibu. Bu. Mriki ya ana wong sugih medit ya ana. Wonge ya melu teka. Melu ya melu teka. Manggon ngarep pamburi. Kowe kok anggar muni dhuwur tak sawat to. Berarti ra ngarani aku kowe. Wong sugih kuwi nikmat di padha karo nekek gulune dhewe, nekek gulune a. Ditanana to. Wong sugih kok medit, besok mati, omahe magrong-magrong habis, tanahe habis, anake ngalor ngidul ora oman apa-apa babar blas. Lolak-lolok kaya wong stres. Ana apa ora ngalam donya? Are to. Kita elekke pumpung durung kasep. Kanjeng Nabi lek ngelekke wonten kitab Nasyaihul Ibad wa yusibuhu illatun daimatun. Wong sugih kuwi nikmat ora let suwe, Pak. Bakale kena penyakit sing suwi ora waras-waras, ora mati-mati. Ya mbok Kanjeng Nabi kan ora muni stroke. Ya butae ora waras-waras ora mati-mati, tanggaku ya ana. Nggih kok wis lara 16 taun ya asale sugih ngono kuwi ra medit. Saiki lara 16 taun. Lah aku ki ndek esuk ra liwat nok ngarepe to. Delalah ki mobil kula ki mak sliri ngono liwat nang ngarepe wong ancen disae ki dalan. Aku kuwi awak kene gek nasib. Mobil niku ndelalah kok kocone ora tutupan. Lah burondo niki wau tak liwati iki didokoke anake ngono nang ngemper nembe didusi, dikeki kursi karo teken ngene iki rak ya saru to. Wong lanang hari kiai kok liwat nang gone wong wedok rapapane rondo sisan lagi adus sisan nak ya saru to. Lah terus kocone mobilku tak tutup ning aku ya mbek lirik sithik bareng tak lirik Pak Bu aja ketemu gek ndek iso sapa muni persismu. Saya meni persis mas apa? Rodok banter orang apa pun dunak kepengen tak sawat tekan gue. Gue ya kepengen di penyakit ewewe. Nek ora kepengen di penyakit ewewe yo jodha di wong sing. Gue ngono ki ya ana sing muni kok. Ngono lho kiyaine apa ya iso nglakoni. Nggih ra? Senajan kowe ora muni gur unek-unek nok utekmu nok atimu. Aku ya krasa ya nduk wong aku iki kiai setengah dukun kok. Ya timbang kowe kok ngunek-unek aku ya teko nang nggonku. Nek arep mlebu desa nggen kula rak tanya to, wong dodol pirang-pirang. Tanya Kiai Mahyani tau andum duit apa ora? Nek tau andum setahun ping pira sing didumi wong pirang desa? Nek andum sandangan cukup eketan apa wong atusan aku ya ora kepengin dadi presiden, aku ya ora kepengin dadi pejabat DPR ya babar. Las. Kiai Mahyani apa yang gawe masjid, gawe pondok pesantren tanya. Entah enggih miliaran ora kalah karo hotel wong patri. Nggih, kula serupiah Pak dereng nate kecampuran duite pemerintah. Nggih. Dereng nate, mula nek ana pejabat utawa pemerintah kok tau nyumbang aku gedine 1 juta tak kembalikan 1000 kali lipat. Santri kae jumlahe sing do ngeterke kula ngeten iki ana sekitar wong 200. Tanya wena nang gone Mbah Mayan setahun kon bayar piro le nang nduk. Nana kono kowe iki makmu masak dewi apa kos apa jajan apa dijamin bunyai. Niki bojo kula ra nderek wong wau takziah kali kula. Tanya sedina mangane nang kono ki ping loro apa ping telu? Bayar apa ora kos apa ora? Kula nggih kepengin nek ana wong kok anake kepengin ngaji. Syukur kok gelem nang pondok, syukur meneh kok gelem apalan Al-Qur'an. Mbah lanang, mbah wedok, anggere kok nang nggonku
ora ora tak kon bayar. Syarate mung siji tok wis iso umbah-umbah klambine dhewe. Aku ya kepengin kok yu. Donya kowe kae Gusti Allah kok. Nek ora digunakake apa mestine bahaya. Gelangmu lho Sri. Ora usah mbok tutupi aku wis ora nduk. Wong ancen gelang sing mbok kipat-kipetake iki mung tak delak, delok ancen potongane Mas Enom kok nduk. Ibu, gelangmu kuwi kowe iki besok nek medhit ana masjid durung dadi kowe tok ora roh abot lemu tuku gelang kowe mati jeglek mlebu kubu. Gelangmu nututi kowe dadi ula blorong. Kalungmu bakal nututi kowe dadi ula dumung, ali-alimu bakal dadi kolong. Mula kowe nek dikandani kiai nggugu ya monggo ora ya rasak-rasakno. Wong wedok kok ora nggugu kiai remuk. Nek ora ngandel iki lho rungokno. Iki wis jam 12, pers kurang 5 menit. Kowe menengo aku tak takok bojomu, kowe rungokno ya yu. Inilah suara hati nurani bujumu. Pak, pak, upomo sambian kui esok utawa sore. Kok ditinggal mati mbok wedok? Coro pikiramu, kue ki rabineh apa ora pak? Rodok seru si telek. Rabineh apa ora pak? Wis krungu kuping muti. Siti, kowe wis krungu, Nduk? Ya kaya ngono kuwi nek arep roh nalare wong lanang. Apa meneh kok kowe iki wis mati? Wong kowe jek urip meger-meger kono hawane pewak tapi we. Ibu, kowe besok nek mati, Nduk, gelangmu, Nduk, gawa. Ali-ali, Nduk, gawa. Kalung, Nduk, gawa. Kue mangkat nang kubur namung digawani kain cara fatkul mu'in lifafatani kain rong lem wa izaron tapeh selem wa khimarun kerudung selem. Wong wedok iki nek cara ngen kula nek mati kain kafane cukup 12 meter. Paling larang semeter 8000 to. Kain sing kanggo buntel mayit itu semeter piro? 8 nek ping 12 96.000 tambah patoke loro. Nek ndek biyen patok larang nang kayu jati, saiki sing patok kira cor-coran gitu. Wong kuwi ya sing gawe ya supir-supir kula kuwi kok. Kuwi sak pasang loro ki gur samani 100. Lah kok kowe ora ngandel, kowe wekaske apa piye, Nduk? 100 karo 96 piro? 200 kurang patang. Ngono wae mbok gawa nang kubur. Sing omah mbok tinggalake leke gelong ngantek direwangi nangis mluro. Padahal lekmu kangelan ra karang beduk ndrandang kowe aja bedoli kaspe ngono. Ya ra? Wong Jakarta kae rambuté abang kaya Nikita Mirjani kae disemir ya, Nduk. Nek rambutmu abang kuwi aku ora ngandel nek semiran kuwi kaki yang panas kebrangnya tak kadene. Ibu, kowe wis mikir yu. Kowe iki besok nak mati klithak, ali-ali kalung gelang ra mbok tinggal to, Nduk. Padahal kowe ngerti ra apa rencanane bojomu. Wong lanang kuwi tuwa kaya apa nek ditinggal mati, sing wedok tetep rapi. Entuk bojo nom sisan pokal, sisan alhamdulillah. Kowe wis mikir yu. Kira-kira gelang sing gemblawer nang tanganmu kuwi besok digunggukke kowe nang kuburan apa digunggukke mbok enam? Hei. Kalung sing mbok ilang-ilingi nang gulumu kuwi to. Besok kowe nek mati gawa kowe nang kuburan apa digunggukke mbok enam? Ali-ali digunggukke kowe nang kuburan apa mbok enam? Kowe nang kubur diremuk malaikat mergo kowe met. Sementara bojomu wis turu karo bojone sing anyar. Eling kowe? Eling kowe? Insaf lah wahai mak. Jika diri mau berroda, dunia
wis krungu. Nah, bareng ana esuk bar sup. Bar sup. Bojomu karo bojone sing enom ngetokake montor mangkat nok gembong kula. Rara, kula anakmu cilik-cilik loro yutangi. Goleki kowe wis ora ketemu wong kowe wis nang jero kubu. Ngira. Wetenge ngeleh ape sarapan mangkat sekolah mburi urung ana sego babar. Biasane nek makane je urip ra ketang sego lawas-lawas sambel ra ana to. Alhamdulillah. Duit ra ketang 2000, 3000 ra dicawisi to. Lah bareng wong kuwi makane anyar jenengane mak kualon babar. Tas mene-mene ki yu loro nangis ape mangkat sekolah. Melayu mengarep gundelan lawang siji madep ngitan, sing siji madep nangis bareng yu ibu tiri. Hanya cinta kepada ayahku syukur. Dikandani kiai nduku karemu ora karemu medit ya rasa-rasa no. Terakhir. Lah wis merong jam ora terakhir. Tak kana rong jam ya rung karang anak jeruke kok. Nang bagi bal-balan. Selalah Muhammad. Mbok nak ngundang aku ki nek wayah ana jeruk ra ya. Allahumma udan, muga-muga terus. Terakhir nggih. Iki tak teruske apa langsung dongeni? Wasalis qati urraimi. Salam Muhammad. Sing nomor telu Pak Bu, Bu. Kula sampeyan nek roh bakale wong sing remuk. Non, jawab ya Nduk. Ayo maca Fatihah muga-muga Gusti Allah ridho dikae terang dhisik ya Nduk ya. Al-Fatihah. Ku nak deres aku pe turu kene. Sing nomor telu qati uttaqati uttaqati urraimi kotek ki maknane wong kang medhot rahim kuwi maknane sedulur alias wong sing nalika uripe ora tau gelem rukun karo sedulure kene ya ana wong ra rukun karo dulure ya ana wonge ya teka manggon ngarep pamburi ya dadi panitia ibu mula wong iki nek iso ginya wong sak ngalam dunya sing dipilih Gusti Allah diparingi mukjizat Isra Mi'raj ngantek munggah nang langit sabitu sidratil muntaha mustawa kok namung Kanjeng Nabi mergo Kanjeng Nabi niki api-api e wong di ala-ala ora tau serik ditukari mboten ati bales niku Kanjeng mergo Kanjeng Nabi eling wal kadhiminal ghaib wal afina annas jebule wong sing kepengin mulya donya mulya akhirat sarate sing terakhir kudu iso nata atine dhewe-dhewe ora usah seriang
ora usah panas ten, ora usah drengken karo sapa wae. Ya Rabbi balik, ya Rabbi. Syakirin andan dzakirin anda yuwa fi nama huwi kafi mazida ya rabbana lakal amdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adhimi sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana ya Allah, allimna ma yanfa'una wa dzakkirna bima nasina, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Yassir lana ya Allah kulla asir, fa inna taysira kulla asirin laka sahlu yasir.
Allahumma inna nas'aluka kubbaka kubba man ahabbak wa kubba amalin yuqarribuna ilayka ya Allah ma jala kubbaka haba ilayna min nabina wa waladina wa ma ilbarati wa sanatina kala kulli shayin qadir Allahumma ja'alna wa uladana wa talamidana wa ahla baytina wa la jirana jamiatana hadihi fi desa salak Sedaya jamaah ingkang derek rawuh wonten ing pengaosan dalu menika ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la tajalna wa iyyakum min al-sharri wadh-dhulmi wadh-dhayr Allahumma ja'alna wa iyyakum min ahli ta'ati wal ibadah ولا تجعلنا وإياكم من أهل المعاصي والشقاوة اللهم اجعلنا وإياكم من عبادك المخلصين المخلصين الخالصين العالمين الآملين الراكعين الساجدين ومن أهل القرآن العظيم ومن الذين أنعمت عليهم من الأنبياء والمرسلين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين حسن أولئك رفيقا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله يا رب العالمين الفاتحة Ibu bapak, sampun kalih jam kirang sekedhik. Kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya lepat nyunapke pangapunten kathah. Donga dinonga muga-muga panjang yuswa saged ketemu malih nggih Pak Bu. Saking kula wallahu alhadi ila tariqil huda wallahu yadi ila sawa'is sabil akhran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim Lim da iman abada maulana